Para sutresna budaya basa Jawi, sugeng pepanggihan malih kaliyan Subadi Prawata. Ing kalodhangan menika badhe ngaturaken waosan buku basa Jawi Cerita Cekak. Anggitanipun Yuyun Eka Lestari. Kanthi irah-irahan mlumpat palaran medhot talenan. Manuk emprit wis padha singsot nalika jam ing meja kamarku nuduhake jam 6 esuk. Aku gage tangi, nglempiti kemul lan ngrapekake sprayku. Banjur metu menyang pawon, saperlu ngrewangi ibu resik-resik. Sawetara ibu mangsak lan namatake aku sing isih kriyip-kriyip ngantuk. "Apa isih ngantuk to, Le? Ndang adus kono," dawuhe ibuku. Sabubare adus aku ora ngopo-ngopo, mung mejeng neng ngarep omah utawa sok kadang ngrewangi bapakku ing Tegal. Umurku 21 taun, lulus sarjana 2 sasi kepungkur. Ananging dilalah nasibku durung mujur, nganti seprene aku isih nganggur. Kira-kira kapan bisa gawe wong tuwa makmur? "Piye, Le? Jare minggu wingi wis nglebokake lamaran maneh. Ditampa apa durung?" pitakone ibuku. Aku kaget. Aku lagi kelingan yen minggu wingi aku nglebokake surat lamaran ing sawijining PT ing daerahku. Gage-gage aku cek email lan nemoni surat balasan saka PT iku. Ibu, aku ditampa, Bu. Alhamdulillah, aku ditampa, Bu." Kandhaku marang ibu, seneng banget. "Alhamdulillah, kek kapan wiwit mlebune?" "Alhamdulillah, anakku wis ora klontang-klantung maneh. Neng omah kaya wong bingung." Ibuku nyemoni, ananging tetep seneng. Anake siji-sijine wis entuk pegawean. "Mlebune wiwit sok Senin, Bu. 2 dina maneh," jlentrekku marang ibu. Senajan mung karyawan biasa ing kantor iku, kuwi ora masalah kanggoku. Sing penting lumampahe sikilku wis temtu bisa gawe bungahe keluargaku. Awan iki aku arep menyang mall, golek barang-barang sing sekirane bakal diperlokake kanggo kerja. Mega ing akasa katon biru padhang. Sedhela-sedhela keprungu sumilire angin kang nambahi bungaing atiku. Kupu-kupu padha gegancaran karo kancane lan ndelik ing suwalike kembang mawar. Dak pikir sasi iki wis wiwit panas maneh. Kamangka lagi wingi rumangsaku pendak dina mung mendung wae. Kaya uripku. Ananging saiki wis ora. Yen aku wis oleh pegawean, tegese aku dadi wong sibuk, ora bingung lan kluntang-klantung ana ngomah. Wae ora jelas kaya ngendikane ibu. Ing mall aku ketemu karo Alfi, kancaku sekampus mbiyen. Aku rada bingung nalika dheweke kandha yen arep mangsuli pitakonku minggu wingi. Jawabanku, "Iya, Gus." Aku isih bingung, ora ngerti karepe. Malah aku meneng wae lan rupaku kaya wong linglung sanalika. "Gus, halo. Gus, piye to? Piye? Pitakonmu minggu wingi isih payu apa wis kedaluwarsa?" "Oh, iya, kena isih payu no, Pi. Nanging kowe serius iki?"
Aku semaur sanalika aku eling menawa minggu wingi aku bar nilakake rasa tresnaku marang Alfi. Yen jare cah jaman saiki nembak. Dadi wiwit saiki aku mancing nyoba nggenahake aku iki lalen apa ora. Iya Gus, bagus. Awake dhewe pacaran, Gus. Sesuk dolan ya. Ana film anyar lho. Ayo nonton. Alfi banjur nggandeng tanganku sawise aku cerita keperluanku ing mall kene. Sawise kuwi aku mangan karo Alfi banjur menyang halte nunggu bis mulih. Sesuke aku mangkat ngantor bareng karo Alfi ing ngebis. Aku kegojekan karo Alfi. Aku digawe kemekelen karo ceritane ngenani kanca-kanca biyen ing kampus. Medun saka bis aku karo Alfi isih asik cerita. Ing tengahing dalan trotoar tumuju kantor aku ditabrak wong sing lagi nyekel kopi ing gelas. Sanalika kopi mau wutah lan ngregeti hem putihku. Mas, sampeyan niku pripun to? Klambi kula kadados reget. Pripun cobi yen ngeten iki? Aku ora bisa nahan emosi. Sing boten ngatos-atos niku sampeyan, Mas. Jawabe wong iku ngotot. Aku ora trima. Iki dina kapisanku mlebu kerja. Ananging klambiku digawe reget kaya ngene. Maneh-maneh jebule wong mau jambret. Dompetku ing kathok jebul wis dijupuk. Tanpa njaluk pangapura wong kuwi bablas ngono wae. Bajingan sampean. Krungu aku muni ngono, wong iku balik lan jotosan tangane mandeg ing pipi tengenku. Ora trima dijotos. Wong kuwi uga tak jotos lan tak gajul wetenge nganti tiba ing lemah. Alfi sing ngerti mangkono nggeret aku lan ngajak lingguh ing cedhake taman sebelah kantor. Kowe kok kaya cah cilik to, Gus? Mau ngono wae ngamuk. Mbok yo sabar. Sabar kepiye, Vi? Iki dina kepisan aku kerja. Ananging apa aku ora mangkel? Gek ngono dompetku uga dijambret. Aku isih durung bisa ngontrol emosiku. Alfi meneng wae. Malah dheweke nyaranke aku mulih lan ganti klambi sing resik. Ananging mokal kelakon. Jalaran jarak omahku menyang kantor ora cedhak. Butuh wektu watara 45 menit. Bisa-bisa aku dipecat sadurunge mlebu. Aku nekat menyang kantor kanthi klambi reget, gupak kopi lan pipi tengenku sing gosong. Satekane ing ngarep kantor, aku ditemoni dening atasanku. Ngapunten Mas, menawi niat nyambut damel mangagem rasukan ingkang rapi lan resik. Kantor mriki mboten nampi karyawan kados panjenengan. Ajur sapa apane? Gara-gara wong mau. Aku ora sida kerja ing kantor iki. Sing wis dadi impenku kawit mbiyen. Aku mlayu ninggalake Alfi lan kantor kuwi goleki wong mau. Aku ketemu wong mau ing dalan cedhak taman. Katon arep njambret wong liya maneh. Emosi aku njupuk kursi kayu ing taman. Iku dak gotong, dak gawa mlayu. Arep tak keprukake wong kuwi. Padudon antarane aku lan wong kuwi wis ora bisa dikendhaleni maneh. Jotos-jotosan ing tengah taman. Bengok-bengok dadi sawangan wong kang lagi aktivitas esuk. Karo bengok wong kuwi uga ora trima lan bales njotosi aku. Aku weruh watu ing ngisorku, dak jupuk, dak uncalake marang wong iku sekuat tenaga karo bengok. Ajur kowe. Ing antarane kedadian iki suarane sirine polisi keprungu agawe bingung.
polaku nganti pungkasane aku krungu. Gus, bagus, tangi Gus. Aku tangi gregah. Astagfirullah. Bu, ana apa Bu? Aku kaget. Aku nyawang sakiwa tengenku. Aku ana ing kamar. Ya Allah, jebul aku mung ngimpi. Saking wirange marang awakku dhewe lan ibu, aku nggeret kemulku nutupi raiku. Ibu, jebul aku mung ngimpi. Tak kira aku wis ketampa kerja tenan, Bu. Ya Allah, jebulane ibu, Bu. Aku metu saka pandhelikanku nanging ibu wis metu saka kamarku. Aku nglirik jam 6 esuk dina Senin. Pengarep-arepku gugur sanalika mangerteni aku jebul mung ngimpi. Kudune dina iki aku wis siap-siap mangkat ngantor. Atiku tambah nelongso nalika aku kelingan ngenani impenku dadi pacaran karo Alfi. Ya mung ngimpi. Duh Gusti, batinku. Antarane seneng lan sedih amarga ketampa kerja ing perusahaan lan pacaran karo Alfi mung ana ing impen. Seneng amarga aku ora dadi brandal kang padu ing dalan. Aku ora mungkin duwe watak kaya mangkono. Seneng kekerasan kaya mangkono dudu aku banget. Wis ora apa-apa, bagus. Kowe dudu brandal. Tandhaku marang awakku dhewe. Ngelingi impen kuwi ateges aku isih pengangguran. Banjur aku bali turu maneh. Durung ana 5 menit ibuku wis nggugah aku maneh. Bagus, jare arep nyambut gawe. Gek kono ndang tangi, adus terus siap-siap. Wis ditunggu Alfi ka lho ning ngarepan. Hah? Piye, Bu? Aku langsung nyandak HP. Ngingeti tanggal Senin 28 Januari 2019. Gara-gara mau bengi aku mulih dolan jam 1 bengi. Kekeselen lan ora sabar pengen nyambut gawe. Turuku dadi ora angler. Akhire malah ngimpi sing ora karu-karuan. Untung mung ngimpi. Karipta dening Yuyun Eka Lestari. Saking kula pribadi Subadi Prawoto ngaturaken sugeng riyaya Idul Fitri setunggal Syawal 1426 Hijriah. Sedaya kalepatan nyuwun pangapunten. Cariyos menika kapetik saking kalawarti basa Jawa Joko Lodang. Nomor gangsal tanggal 1 Juli 2023 ing Ngayogyakarta. Matur nuwun awit kawigatosanipun saged pepanggihan malih wonten ing cariyos-cariyos sanesipun. Matur nuwun.